guys. Iki ceritane ape lanjut pindah mbahon sing kawak. Oke, ditinggal. Lagi ngguri Mas Danu nggawa terbele sing kanggo mbahon kawak. Mas Danu ning ngguri. Lihat ape. Udah. Oh. Tambahan kawak engko apa nerbiling ini iki lho guys, pinggirane ngene iki tok lho dipakut jebret lho. Lah piye nek saronge Mbah pisan? Wis enek sarunge. Sarung enten sajadah nek lho. Mpun enten sarung sajadah kanton apa wijine padasane. Wong ape dike padasan ya sumure rong diduduk. Mandi pasti segala ketokan ini ora bisa berbuka. Itu sumur. Kena itu. Sumur wis dadi arek an dipasang glog ancik-ancikan ngono to. Banyune nggih milirono. Iya lah. Adus-adus. Nggih. Lah para adus nang kene ya tas bak Gantian kayu. kok dicek sing kan iso. Nanti sumure ini guys. Bakal sumur. Ayo. Ayo le. Ayo. Kita buat di bang. Bayaran. Kasat yo. Kafe mutek mah. Iya, anu. Wah, kudune iki bang, pakune kasih. Pakune nang ndi, Mang? Tak. Ndero kabeh. Itu bandar kan. Kopi ini cek lho, Mbak, tak gak lho, Mbak. Kopi ini cek gak. Ini sepanas, Mbak. Ya, mau ngono-ngono kuwi jenenge iki terbil guys. Yo. Tiben bakal. Cuman kuwi memang sayange bakul pakune rada blereng, ditukoni paku 9 didoli paku 7. Rada slebor. Jene cek nomi. Kayak cek bocah kok. Duduk anake. Dasar kita ulang iki melak iki plak. Oke, jenenge terbeli ini ben kuat. Itu belah. Rak, dowo guys. Nggih, duduk bilah kuatin Mas. Bantal ulek-ulek ya enek. Bantal ulek-ulek. Demang gak nggo graji ya. Kayak sing ora layak. Iki rek sing ndodak daduki wong lal. Engko nek kapan-kapan gitu. Heeh. Sama kena. Iki nek kekuatane nek kene. Blas tambah di anu iki. Bojone kok sang enteng dadinan. Mungkin ya anane gak dikek kuwi karena seng niki lho mikire. Ora goling. Ngomong seng. Tapi kan enggak kuat ngono ya. Nek kecuali asbes kae ya abot iki kan seng tipis gendeng. Lanjut ngono jane kok. Ngene. Iya. Ambil lagi. Pakune. Sana. Iya. Tekan kuat ngono. Engkok no. Nanti Sekalian kalian Pak D nanti gajian guys. Mas teh gajian borongan kuwi. Engko kok bayaran lah. Tapi nanti kita tambahi guys soalnya yo opo mergani yo hitungane ket wingi ya. Ya mainnya lagi bar soalnya wah meng dadine luar biasa guys meng engko tak concong ya. Ini tulisan apa iki? Sampean mau mboten saged maca? Oh alah berkah cakruk lali mantan TV Mbah paidomu semangatku. Niku riyen sing nyukani tulisan iki riyen nganu bojone polisi
niku Ibu Bayangkari tiyang Jogja mriko. Niku Wah ibur anu. nggih niku dipesenke tulisan niku. Pun nganu, maksudnya pun koyok dulur piyambak. Tiyange nek kalih kula kalih Diajis niku sae, wong nate petuk teng Jogja mriko nggih nate ketemu dijak jalan-jalan dijak teng hutan pinus. Terus mangan soto apa kakek? Sing legend ku lho. Terus lali aku terus baru terus ning Raminten. Jenenge Bu Ana, sehat selalu nggih Bu Ana dan family online semua tanpa terkecuali, pokok semua penonton YouTube Lalimantan TV keluarga online. Mandi sekali. Rupanya ngasih koyo bidu gitu guys. Ngasih koyo bidu. Kilang. Menyala ya tuh apa-apa guys, penting seger waras ya. Ora masalah. Irang lah, penting sehat. Basi era-era wajan sotil. Enak kabeh. Reng guri lah. Lah di nganu kae dienggo masak-masak rek. Kuat. Tambah kuat. Lah gue pengerti. Kurang. Lewang cagake lo kalau terbele gede terbele. Variasi. Tentu kan Ren. Ora kumpul, gak nggure. Anu kalau ngalor. Ora ini wong ngampal gitu. Gang bayaran. Bayaran teko master. Setoran. Teko master. Oh, kamu. Apa jenenge? Cabine, guys. Cabene wis sampai ke wah kok. Terong iki so wis gak ngentekno, guys, tenan. Iki cara mono didol ya cuman saiki. Ya di sapa sing gelem ngono, guys. Gamal. Ya malo. Hanya berapa ini? 1 2 3 4 5 6 7 8 ini. Sing sitok kan rubah, buka apa piye? 8 ekor niku kabotan, Mbah, niku terah rubah wis tuwak. Nggih, ndul iki ilang anune iki wisan kowakane ilang. Dinggo dalan nganu iki. Dinggo dalan apa jenenge kuwi? Apa kuwi jenenge gorong-gorong? Ngasih. Apa ya anu? Kaya ngowaki neh iki. Ora. Saithik iki lho, Guys. Sesuk nek gede ku orang luang kok. Yamuk Nggih. Cabai ini teman-teman. Wah, ini dilungkas dipanen, guys. Ngisore lemu-lemu. Ini ki cocoknya dirabuk apa meneh, guys. Nek wis ngene iki kok dikasih pupuk apa lagi? Kalau sudah seperti ini, wah, ini ndadi banget, guys ki. Ndadi banget iki. Ya cabai ini. Cabai ini ndadi banget iki. Ya isine akeh ya. Isine akeh, guys. Iki barang ki arah-arah ya akeh kembang-kembang. Padha ngembang, guys. Oke. Tuh. Cabe ini. Sing kono urung.
siram iki Mas Ajis. Kes menyala banget. Lho, kayak wis tuwek kayak. Sampai cilik tapi kerdil cara mono dhek. Kuwi pedes kuwi. Heeh. Ya, Mbah. Gue pakan apa, Mbah? Gue pakan apa? Loh, sampean jek ngopeni sapi ya? Ya anu yo yasin kuwi. Oh. Iki nganu modele Mbah Sajiman kino kuwabeh diiwangi ya ya. Dulure kuwabeh no diwangi modele guys. Semono enteng tangan. Kok bapakmu? Oh nggih, entengan tangan. Kuwi mung yo lomboke dhewe sing kono yo di jabuti sukete. Entengan tangan. Lho, kari kokot. Wah, iki menyala, guys. Lho, wae lho. Halo. Ndi? Boleh. Tapi rodok keriting ya. Rodok keriting. Tapi sini lumayan, guys. Akeh. Guys, tolong guys info ya iki mangke dirabuk. Nyala bangku. Bangku. Menyala abangku, menyala abangku. Bayaran. Sampiran sarong ae, Pak De. Paku serodok dawa. Rapian. Engko atake enek wong jahil dienggo gelaran. Enek sajade mau sampe gelaran ning kene kok bangetan mong. Kuwantil malah. Kuapok. Alah nek musola ya gayen. Salah kene. Yes. Wes, ndak dodol sae. Weh! Lho arune. Sarane candra kok pri. Berkak nang ngisor ngedak Ora kaya rapinya ku lho nggo sampiran rono mujur. Lah kak ngono tenan gresek ngono. Rada mojok rono. Lah carane alum alum rapo gembes kok. Apa taronge? Lagi Pagi lah mek niki mau Pak De dereng dibeton niku. guling terongnya iki. Luar karo sampai. Oh, sampai ngono ora apa ya. Ndang ge. Ndang wening. Ya anak buana sing yo kali batah lagi. Ki sesuk guys diduduk. Disiram. Disiram mau pun disiram. Sakro lali mantan. Lali. Begitu dicor nang kene iki. Wayahe bayaran. Asoy. Wes tenan iki ceritane dadi Cakro iki dirombong ping 4 ge. Wong beliaunya wong 4 ya to, wong 4. Wes luar biasa akhirnya rong dino tra yo bakalan mek dhewe apa mek dhewe guys. Dadine ya kaya ngono kae megrong-megrong apik. Iki ndek kan hitungane Pak De iki ngregani awake dhewe ya ora mentolo ping ngregani nganu guys. Hitungane iki Pak De ngregani iki 600.000. Tapi mergo ya awake dhewe iki ndelok kerjane Pak De iki apik. Kerjane iki memuaskan lan yo kasarane yo apa jenenge apik lah guys pokoke luar biasa begine dhewe. Dadi iki awake dhewe kekno sik ji 2 3 4 5 6. Iki sing nganu pertama ya Pak De 600 nggih. Ji 2 4 mau 6 amit dan hitung rin. Ji 2 6
600 nggih. Niki kula tambahi 200, monggo. Dadi hitungane mungkin jenengan entuk bagian 200. Iki kita tambahi guys, Pak D ya wis matur suwun ning awake dhewe. Iki kan kalau nganu nggo gendenge 100. Gendenge 100, gendenge urung. Gendenge mengke kula nganu dhewe mengke. Dadi hitungane iki 200. Kula tambahi 200 kan gendenge terus 100. Kalih mengke kan enten hitungan teng guri to. Hitungan wau. Dadi mengke sing gendeng kula dhewekne niku kula regoni dhewe. Kan gendenge hitungane kan 100, guys. Dadi sing anu ki tak tambahi sing Pak D niki tak tambahi 200.000. Yo ge gampang 900.000 teman-teman sak gendenge ngono. Cuman Pak D awale kaya rega awake dhewe 600.000 wis sak gendenge. Boleh wong ade ora mentolonan, guys. Bolak-balik iki karek gayane. Nek Pak D ngene iki genah ya dhewe. Nggih. Genah dhewe. Dadi dibagisan. Nah. Merah-merah, biru-biru. Lah niki. Amit. Monggo Pak Deman. Aku gak lah telu wae. Lah iku telu. Jujur apa-apa wong pipitan iki godhonge rek. Lah nggih. Alhamdulillah aku yo matur suwun Pak D Nggih, ya. matur suwun damel Kula nggih sedaya. matur suwun sampun jenengan damelne gubuk. Gubuke ya wis dadi kok kita sepilneh, guys. Dadi muga-muga Pak D iki yo sehat terus. Amin. Panjang umur, murah rezeki, awet mergawe Amin. Amin. Muga-muga aku kok lungguh ning dhuwur Mas lemu. Engko ning isor janggel gak iso ndodok ngono. Dadi lungguhe ning kene, guys. Ya muga-muga engko barokah ya, guys ya. Amin. Pak D memang mergaine karo dhewe total, guys. Saiki sesuk ngawiti genti Koak. jenenge barang paten iki nggono watos. Yes, bismillah muga-muga engko kono lancar berkah lah. Ngono. Oke, Amin. kita lanjut nanti lagi. Nganu Pak D, nganu dada Pak D. Halo Gojes sama Pak D. Dadah, halo. Udah guys, engko lanjut. Oke, lanjut nanti lagi, guys. Pamilunan kabeh. Mbah sajiman guys, ki meng nyambah rezeki ngono. Alah. Ora usah wong duit mbok go bayari tukang barang kok mbok wae barang. Tak tutup sore itu sak bongkok iki. Iki tak apa tak paine. Nggo tumbas kopi. Matur nuwun. Nggih. Rezeki sing lancar. Amin. Saya Mbah. Jam 4 wisan Mbah. Sampean kok mlaku setengah jam lho. Ndang balik sampean. Kuwi ngaret nih dulure jawane guys, peh nek rawatan dulure di anu. Wong lombokane dhewe ini disirami diresikno ngono guys. Genah karo Mbah Pomo genah karo Mbahe. Mbah Pomo ya padha ya karo Mbah kuwi genah. Go panganan apa ngono ya langsung diwenehi nalika ning mbahon kae. Kadang udut ngono iki. Ini kita spill guys loh, seperti ini kita spill gubuknya sudah jadi, Masya Allah, Alhamdulillah. Seperti inilah gubuknya ya teman-teman, sudah jadi loh, istimewa guys. Kayunya tebel-tebel. Gubuk asmara nih wis dadi. Gubuk asmara lek enek lagune to guys, gubuk asmara. Jenenge iki gubuk Kalimantan, nggo mergawe atau muga berkah. Bismillah, dadah, kita balik dulu. Seperti inilah wujud gubuknya Kalimantan. Barokah guys, mantap. Kayu ini gede-gede. Del balik ki Pak D tadi masih kita bonusi bensin 20 ribuan.
Aduh. Nah, kecandal lagi. Guys, Pak Deng Gandul cedera apa motore. Motore terluka. Tidak bane walus. Lah bane lho ya wis halus kaya pipine Sahrini lho. Walus mbayani kok. Lah iya. Ayo Mas Danu. Iki Pak De. Itu iso. Dene ngarep. Malah malu donat. Kok donat. Habib. Kok donat sih. Mbak Besti. Di 20 guys kita kasih bensin 20-an Pak Dewa. Atau kelihatan gede kan si Gro kayak. Kelihatan gede, dikasih kenapa ya mau tumpak nang buri? Kelihatan gede maksudnya. Ini carane. Oh, ternarono kok, Dok. Tabel ngene jam anak pino. Oh, kowe digonceng. Bawa balik Aku sing gonceng kok kemen nggur tombong. Hah? Heeh, kula stere. Iki cemoke ape numpak ning dhuwur tombong. Oke guys, lanjut. Pulang. Ndak munggah. Udah. Masa gede rubah ora? Iso aman ki Pak De. Langsung ngetok. Ya, Lho piye lah concongane piye ketok ora? ini ketok lah. Oke. Wis kok bakal gedang ki guys. Patakmu ngono. Wes, ketok minu, ketok gambar ketok. Ketok. Yes. Masuk. Jarangnya lagi mare rodoan. Aduh. Masuk akeh. Mang mbok lebokno papat rek. Kurang ini. Hah? Iso lagi. Iso Mas Danu. Minu ki. Minu Mas Danu. Ben nganu gambare nek tombonge. Ayo. Go Mas Won. Guys. Minu ngene ya. Merah ya. Oh, menyala apa kan? Oh, menyala ya. Oke, kau gedang ya? Yo. Nyala bang. Kita opat entai. Kanan lurus. Ade karo Mas Gede. Ana yang beri bocor sing arep donat. Pul arep pol. Malah lewat arep aja. Ya lah. Lewat kene kan tidak. Mas, ayo tak tenang. Ya, coba. Kok petani milenium ini kok. Ora milenial nek milenium. Petani milenium. Soalnya mengarep kita guys, nek ganti pilih kok kadung di tukuancang ini digolek soalnya apa yang ngapusi kan apa wijeri kudu ndeloki lah guys nek gak di nyala bangku
Salah Pak D. Lu Pak D sapa? Kok ora kenal? Pokoknya Pak D. Ya lah. Pokoknya Pak D. Mele gajul ngarep kono. Mali gadul kae. Gua, Dek. Pokoknya Pak D. Keluar ke bengkel. Cap. Oke. Guys, Yo tani yo ngonten. Yo. Muga-muga barokah ya Allah. Nah. Bahkan biasanya lewat ini. Saiki wis ora guys, wis tak kandhani sampean kandhani ki saiki bae wis gak wani. Berarti bae lah gawe konten ning jero omah saiki. Nek gawe video saiki fokus ning gawe konten nang omah lah. Nabrak. Kenapa panas? Menyabrak sampai omah bulet kok. Jadi bayari dan kaya nganu ya, kaya wong tani-tani tenan ngono kae ya. Ya ra? Wong tani-tani tenan. Mas ya wis nek sing ngelokne saiki pikiri turut-turutan astagfirullah. Mas. Muga-muga dadi amal. Nggih, suwun Mas dadi amal ibadah dhewe. Amin. Wong tani kok dilokne kiri. Lu rebahaya ta? Terus muga-muga ya awake dhewe ya dikek seger waras ya, guys. Kok iso enek wong latihan tani kok malah di ono. Gusti Allah sing nakal. Ngono ya teman-teman, sehat-sehat selalu buat semuanya. Terima kasih yang sudah menonton channel YouTube Lalimantan TV. Terima kasih yang sudah support kita selalu. Pokok sehat-sehat buat semuanya tanpa terkecuali ya. Pokok semangat buat diri kita dan panjenengan semuanya. Moga-moga rezeki ini sampean ngalir selalu seperti air zam-zam. Seperti itu guys. Jadi apa jenenge kita itu apa jenenge mulai belajar berdamai dengan diri sendiri. Jadi kita mencari ketenangan, tidak mau tahu tentang wong arep A I U E O. Sementing awake dhewe hidup tidak merugikan orang lain. Fokus nyambut gawe, ngeplok YouTube ngibur panjenengan kabeh, syukur-syukur terhibur, nek ora ya kudu terhibur. Tak paksa terhibur sampean. Kudu ora nonton tak paksa nonton. Kan seperti itu. Ya ora guys, pokok sing penting dhewe sehat ngono. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ya, menyala bangku. Terima kasih sudah mengikuti kita selama seharian. Seterusnya di bawah. Karena memang kita lagi fokus bertani, fokus ning dunia tani dulu teman-teman. Maksudnya ya ngeplok ya apa dengan apa jenenge niki nggih? Apa nih jenenge? Survive. Ya survive. Lika-liku kehidupan survive. Kita apa jenenge kita ada dikai akal pikiran, dikai tenaga kesehatan karo Gusti Allah. Dalan pangan sing iki karo Gusti Allah disuda, oh berarti ada kon mikir karo Gusti Allah. Hikmah iki kon mikir, oh kita cari rezeki yang apa buka rezeki anyar. Buka dalan pangan liyane. Contoh kita belajar bertani seperti sekarang. Jadi jangan kita sambat ABCD, tapi kita cari tempat pekerjaan lain. Maksudnya menggeluti, mencoba golek duit liyane ngono lho guys maksudnya. Contoh bertani iki maksudnya ngono kuwi maksudnya iki. Dadi buka peluang baru ngono lho guys. Dadi ora terus buntu teke iki aku apa nyopo ya harus diputar pokok teke ben carane tetep oleh pangan. Apa ae sing penting halal Mas yo tani lah. Iki anggere digeluti hasilnya yo enak guys. Dadi ngono. Dadi dhewe lika-liku ning dunia tani ya wis ngene iki jenenge awale gak tau tani terus dadi tani kan enek wong ngelok ning ngene ngono ya wis biasa. Sego jangan los ngene. Los. Sego jangan asem. Sambel terasi lah wae iwak gereh karo iwak pindang. Kuwi jenenge seger. Ngono ki jenenge penyemangat, ngono kuwi jenenge. Ora kok bagiku tak gak tanggep menghina, tapi bagiku adalah itu suntikan vitamin penyemangat kehidupan yang luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.